ayo Yun, kayak ditunggu. Os, os, wah kompak tenan. Os, os, ya, ya, ala. Os, os. Wong sing wetan. Siapa sih dok? Ayo nyambut gawe. Os.
Aus. Aus. Mas Yusdi. Sajake aku nyawang riyen kok saya lemu itu otoke. Kuwi ngono ganong gawa padasan. Aus. Yuk. Aus. Oh. Lho, Akal to? Ora. Urung nek nyawer iku wis disalto do nyawer. Aus. Ya Weh, pilih. Sik. Oh, ngopo? Ayo. Rupane. Kowe iki nggo ngatrasi kok wis arek gandrung iki. Aku ra iso atraksi. Ora dijujuk. Laleh dan. Ora bayaran, ora kon atraksi. Ngeranene bundan ora apa-apa iki awake dhewe. Kepentingan menghibur masyarakat. Sedulur, awake sedulur. Sedulur sing akeh duwite. Oke ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serius. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi Siapa, Pak? wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Alhamdulillah Sud awake dhewe kepanggih ning dusun iki lho, Plak, endi dusun Singosaren Jetis Siti Mulya Piyungan Bantul. Singosaren ora nggo piyungan. Oh iya, lah Singosaren Mlebune iki Bangun tapan. oh iya. Depok, Banguntapan Potorono ya. Endi? Pleret to. Oh iya Pleret. KTP Afghanistan Oh iya. Lero. Iki ning Singosaren Banguntapan Bantul. Oh iya. Iki dalam acara kitanan masal. Kudu kita masal. Lah bondan ra ngandani mung jak telepon aku. Yun ring tanggal anu 12, tanggal 13. 13 tanggal 13. Umume wong telepon. Ah. Kring. Kan jawab. Halo. Ah. Kring tanggal 13. Ora mungkin to. Ya mong Langsung tanggal ring 13. bondan iki lho sing salah. Ring. Halo, tanggal 13. Oh ya, acara apa? Kitanan masal. Oh ya, oke. Bundan, kita kan masal. Boten menika Mas Riun acaranipun ulang tahun saking SP Pangestuni. Oh ya. SP Pange. Oh, Tepuk tangan yang meriah. oke. Ayo. Didongane sih nek ulang tahun. Dongake. Oh, iya. Ulang tahun. Nek Pangestu iki aku ngejokke ra cair e. Padake Bang Titik ae ngejoke ra cair. Lah iki padha ra. Kayak kulino ae lho Mas. Angsuran mekar ae lho. Sing ditagih nasabah. Tok. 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 Plak. Aku isin nek mbok YouTube dipateni. Mara tuwaku delok e. YouTube disalem sithik. Heeh. Ora tuwane isin di mantu elene. Ya wis. Didongane. Iki tak dongake mugi-mugi Pangestu niku tambah lancar. Lancar usahanipun. Amin. Wis 1000 sawere. Dongane kok siji 1000. Donga mikir dhuwit iki. Ya ngono kuwi ya. Terus tak dongake mugi tambah sukses. Amin. Amin. Lah ndi wonge Pangestu kuwi? Nggih, nika juraganipun Mbak Lia. Wah, menika. Yo, langsung Cepet langsung. salto sik lagi disawer gitu Mbak Lia. Loh, salto sik iku disawer. Salto nggih, Mbak, atraksi. Retiyo aku ngejokke jaminan BPKB nene Mbak. BPJS. Ya, Mbak Lia. Angsurane rada nekak. Heeh. Mbak Lia. Niki iki mik kurang dawa. Oh ya, Mik. Mbak Lia. Ijol ae lho, kae rada dawa kae. Gone kasut soalnya kulino dolor-olor ale. Yo mosok dadi cendak lho. Ya, rono. Ngopo iki arep ngopo iki? Mbak Lia. Nggih, kepareng Sing matur. apik. Sing apik Boso, ora boso. Mature sing apik. Boso. Oh iya. Ben salto sik, ben salto sik. Alah, nek mung 10.000 moh aku. Ya wis yo. Ya. Ya sik, atraksi sik ya Mbak Lia. Atraksi, kita sawer, atraksi. Menghibur warga Wirayuda. Singosaren. Wirayuda. Ya, dan sekitarnya pokoknya. Kae iki coba
gua kan joget rayu doi. Coba. Pipine mlembung, pipine mlembung. Yo jajal. Yo sik dilakoni. Kidul ae apa bolo dewa. Ati apa undi kowo. Ayo para kanca. Aku po. Yo Kok Lah korene. Sik, lah kowe ketoke kate tampase tak lihat. jajal. Baleni metuju. Wah, yo. Kidul ae apa mantuk bolo dewa. Yo. Ati apa undi kowo. Tangannya dhuwur sik, tangannya dhuwur kabeh. Ayo tangannya yo. Ayo. Betul. Ayo tentrem yo mulya. Kidul ae apa. Sembuh sak menika sampun. Mari. Yon. Mari. Mari. Mosok barang kok ngene dilondri remuk kabeh untune. Orang-orang basah. Atraksi sih, atraksi. Band dari Sawer, atraksi. 10.000 pertama. Wah. Ganongan kok toko besi yo. Enek material barang iki. Sing ndi? Cerai. Dicerai sear nyawet, dicerai cepet dicerai sear nyawet, dicerai. Kok mlebu kalangan nek oleh. Ayo. Titik rapopo. Engko triimban. Wedok siji musuh ganong telu. Ah. Kowe iki lanang ora cewek. Anjay. Oke, ayo Mas Kike. Pak meneh. Sik, Bang Koplak. Ana sear nyawet 50 ning kon koprol sing set terus kuwi. Ah. Rene Mas, mlebu Mas. Rene. Ayo Rene. Wes kok ngono wae wedi dhek. Kowe dokon koprol sik sing ler ngono kan lho. Pokoknya selain donatur dilarang ngatur. Yo koprol sik. Ayo Mas Ika yo. Yo mimpah. Ora iso. Jajal yo. Jiro lu. Oh. Tetap dhisik. Sik toh. Modar aku tah gak pusi sing nom-nom ini. Engko terus kon meneh. Bapakmu ra enek apa? Apa do? Ayo bapakmu pateni sik ben oleh sawer. Ayo. Bapakmu model dipateni kaya Nabi Ismail lho. Kepiye? Gek. Yo, ayo Mas. Ayo sing nom sik. Ayo ge koprol. Yo kek. Jos.
piye? Nyapa ora iso santo. Gak durung penonton oleh ra. Oleh. Atraksi Oleh. sik tapi. Oleh atraksi. Koprol sik arep nyawer 50 lho. Koprol sik. On koprol sik. Ono sak nyawer 50. Ayo. Atraksi. Atraksi gandrung. Kayak ngopo Bang Lanja? Ayo. Ayo. Kanca-kanca ayo. Yo. Yo. Oh. Yo ora siko. Yo. Ayo. Iyo. Ayo. Bok, kasih tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu, Bok. Yo. Yo. Urung keturutan sing koprol kae lho. Rion sik gler ngono. Ya, yo Rion yo. Yo kak yo. Iki ngopo iki? Rion iki lho, Rion. Iki sing dijenengke anjing laut. Ups. Kak. Galo. Ya, salto yo. Ayo Yon. Kerja, salto. Ben oleh yo, ayo. Yo. Dibenake sik. Berane dibenake sik. Jos. Wah, kasih tepuk tangan yang meriah. Yo. Terus. Ayo terus. Yo, terus. Yo coba balik. Nesu. Pecah. Karo joget kidul kae apa manuk polo dewa. Makanane apa? Tangane done dhuwur kene. Onde Jawa. Ayo tangane yo. Ayo para kanca taat perintah agama. Ben urip tentrem bagya mulya. Kidul kae apa? Manuk bolot dewa. Makanane apa? Onde Jawa. Ayo para kanca taat ing agama. Ben uripe ayam tantrem uga mulya. Kidul kae apa? Manuk polo dewa. Makanane apa? Onde Jawa. Ayo para kanca taat ing agama. Ben urip tentrem bagya mulya. Idul kae apa ya? Dewa makanane apa? Rion madhep tangan, madhep ngetan Rion, madhep ngetan. Yo. Oh ya, terus kayo kidul kae apa
Terlalu semangat Riun, kowe riun. yo. Yo, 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 yo.